watange ilang duwe bojo ayu penggaweane mek tiktokan jajal rabi elek tibake kakean cicilan resikone dulur dadi wong lanang nang salah budal nandur wong sumber badan kepanjang
iso mbebayani kula ngomong ngeten iki ngelingno kula dhewe sebab wong urip dulur pasti akeh lupute wong sakniki wis akeh contone iso maido wong liya gak ngrabak citoke dhewe ayo matur sembah nuwun mugi-mugi panjang umur ya dawa dinungo mawon sedaya aja sumber gelagat intine samantune ruwah desa ruwah dusun golek sandang pangan gampang sing tani hasile melimpah ruwah sing nang pabrik kula dongakno gampang gak ono masalah napa-napa lah sing joko-joko iki kaya kula dheke sing joko-joko sing dereng angsal jodoh kula dongakno ndang angsal oleh jodoh amin Allahumma amin nek kepingin oleh jodoh kudu cocok karo adine cik supaya iso urip bebrayan dinggo salawase lah cek cocok nanggone jero ati kaya dene tembang kusumaning ati ndeknya tadi sesarengan rodrok karya baru Namun sugeng kalu para pamirsa Dua audio sistem profesional matur sembahun matur sembahun alhamdulillah bayung rene ketangku ane ngoten nggih matur sembah nuwun Bapak mugi-mugi sehat benjing-benjing asal dhuwit 2 juta sakit KTP BPKB kon lak pengereman sih ane dong iku bareng kok wis ora bagiane ngerem kok ayo terus aku pengereman balik itu kan ora bagiane dhewe-dhewe wis ora ini jalukan ae lah kon dhewe man teko mulu yo telat ya terus ya berhubung kon telat kesempatan ya iya sih kan lumayan itu mbak susu nih anak ini jajak mertua lagi sendirian tanpa seorang kekasih sekian terima kasih kadek anak-anak hari sekarang kamu berhenti menjadi mendung untuk wanita yang buta warna-warni. Kalau keliru, udah sih benar. Iso, ya kok berhenti menjadi mendung, kok lain kok mendung. Kudune ku ya berhentilah menjadi apa? Mendung.
Mendung iya untuk wanita yang buta warna-warni warna-warni buta ini kayak berhentilah menjadi pelangi untuk wanita yang buta warna-warni loh pelangi lah padang nah terus kulitmu irep beteng wah ada iki lek omongane aku ireng manis mana ku mendung ate udane deres ono kilat gelap ya enteng oleh akeh ayo turun dengelmu ya siji cantik joli paman wong bidang kepalang kali butuh wate butuh wate tak sembuh hati dari mana won oke kon iku lapo kok tambah nyeludur kon melok ta gelem berarti melok nanti juga nanti nyenggak iya ayo walang ireng kurang berengeng walang ireng jawa sutane yang penuh seneng lomas orang muyurong adole ono andi omae iya iya ayo mure-mure lah kok lambemu ngalor e mau ora panen sing ora enak bener sih jayo sing bener iku ya iya orang itu tua goblok lu ayo apa cara Sriwadari lamun solo
Badokan yuyu yang bermula. Oh, nggak ada lo. Ya kami lo gak apa-apa sih. Kalau lo gak apa-apa gak getun. Iya mari ya saya. Iya kita boleh. Bayarannya masih entek. Kita cukup. Kita cukup kabeh. Kan kita ngelangkut. Jangan aku bayaran kok. Siapa sih bayaran? Oh jangan mereka dia. Kami lo gak apa-apa sih. Boleh. Iya boleh ya. Iya boleh. Sawang ojo lagi ulapi ajepan kayu ake pakure asrak jari joto turun ngerti rupane ayu Badokan yuyu yang bermula. Alane perane ganteng. Masih ganteng kok ini lo kan doyan awakmu. lo ganteng aku timbang sih. Mas aku elek, mas mau penting elek. Apa? Yang penting kan dongkel. Wah, kok. Mundur ini. Siapa lu? Masuk nyolong sandal itu. Ayo, syukur. Ayo, kadang-kadang gak sandalan ayo. Ayo, sandal ayo, wani jumbo ini. Ayo, jumbo. Mari kalau aku gak sandalan, kan sandalan dicangkang. Wongnya ayu. Ada sandal dicangkang. Sisi jangan bisa ngawur. Ini tapi tunggal lu. Rambut ngelorot-ngelono. Ora apa sih memang rusuh ya. Jadi aku yang kena awakmu ini ngawal dewe nyambut gawe rek. Siapa ngomong ngerusi mang? Ngomong ngerusi tak jelok iki kono. Nah, biyane. Biyane. Ya ayo sakarmu. Ini kalau. Neno la neno neno ada suatu permainan yang unik sekali orang lain bukan tetapi
Kan bisa jawab no. Ngaku ini. Pane lodruk. Bapaknya mau suruh gak bisa rugi. Wes rugi lho. Pane lodruk. Ya lho nek bapakne lodruk ya. Kita harus tidak sombong. Kita turun sunat ini. Kita sunat biyen yo nang aku ya. Nah ini kamu lho, foto sore. Kok ono sunate nek? Ya lho kamu sing sunat. Ayo besok. Allah suci tata. Allah suci tata. Mau pasamu kan? Wah, aku jaluk cari bayi. Bang, soalnya sih wis gak sok melek. Instruksi Pak RT kok laksanakan apa? Tuh di Pak, tongkon pasang bendera kok gak belum kon. Nah, kalau berjuang cari masang to merah putih. Wis tak pasang, Gus. Wae. Ojo gampang-gampang. Merah putih ku mesti ana tulisane. Ono roy. Ya, Apa roy itu? apa? Kehormatan bangsa, jati diri bangsa, Iya. juga harga diri bangsa. Ini aku yo hargai wae. Pasang. Terus Gak kaitan jeblok-jeblok. Bulan terus kowe. dia jebreng kamu Jebreng kok. ikon kakek anu pasang memean kaya apa kon. Lu jarine ngono ya pasang. Wes meneh pasang. Ini tak pasang. Terus saja yo rameno. Berani no. Kajate warga kene. Warga. Aku panitia. Panitia. Arek nom tak gubek wong kowe. Yo iya aku yo gak kalah. Siapa untuk? Siapa takut? Bukan merembet kok. Ini jenis arek narsis ya kok ngono iku. Tak gubek wong kowe kok. Oke. Kita sama sama kita. Mana tak gubek. Karena ini sudah tepat dulu ya sadar. Saya sadar, kalau sadar kan kancang. Kalau kancang jalur. Oke. Gua memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Aji dari Universitas Surabaya.
Gube. Tombolnya dipedes. Oh, buko. Jangan juga itu. Kenakan. Kenalkan. Kenalkan, nama saya Muhammad Jonet Abdullah dari SD Berita. Apa ini? SD dengan mahasiswa. Oke? Takjub insif. Bahwasamu sangat gimana kamu? Ayo. Kita cek. Cerok dulu. Kenapa kamu mesti beli uang ini baca kamu beli Yang sudah baik dulu. Kedua, pertanyaan pertama. Siapa presiden pertama Republik Indonesia? Bapak Insinyur Soekarno. 100 masih kamu baca uang ini yormu. Ini Pak Karno. Uang baca itu sih nyelpit dulu. Contohnya. Oh, kok jualan bulan mulu. Sampai teman saya. Jonet masih SD ini Jonet. Opo jeroan bulan. Kok jaro? Kak, podo. Loh. Ojo dikarane. Pertanyaan tadi, Insinyur Soekarno, presiden pertama Republik Indonesia. Republik. Siapa presiden Kutub Utara? Sesuai bukan 100. Siapa yang lambe khusus? Siapa presiden Kutub Utara? Matamu lah. Pengaku orang Indonesia kembali kepada pengajuri. Oke. Siapa calon menterinya? Tutup star. Ayo. Es batu. Es batu. Oh iya. Menterinya ya no kulkas. Pertanyaan yang kedua. Gubernur Jawa Timur adalah Ibu Kofifa. Sekarang siapa? Bupati Gresik. Gus Yani. 100. Masih kakak baca kiri ya no. Ini kok gede. Republik. Tak urus. Kan oleh kepingin oleh hadiah bukan? Kan baca ini belum jadi. Ini realita. Iya kayak Siapa model sumbernya? matamu lah. Wah aku kira mau Jakarta, bener oke deh dulu. Coba coba. Sadar apa ya? Yo, amin. Oh panas, bro. Saya jelas ini Itu nanti 100. Tak bisi tak ketum. Oleh biji tapi ditujuan ngomong ini. jawabannya nggak pasti. Gak pasti. Jawaban. Mencrang. Lalu kamu Jakarta jadi mau jadi kakek ngumpul kan? Dengan suksesnya program kependudukan, berapa jumlah penduduk Indonesia di tahun 2026 ini? Kurang lebih 275 juta jiwa. 100 Republik. Wah, Berapa jumlah semut sak kabupaten Indonesia? Ini kembali kepada Bapak Juri. Oke. Berapa jumlah semut sak kabupaten Gresik? sak dua cepat. Aku aja ngomong sak klobruk. Bahasa Inggris diterjemahkan bahasa Indonesia. Yes, understand. Oke, saya mengerti. Republik. I don't know. Saya tidak tahu. Ulangi satu. Yes, understand. Saya mengerti. B. I don't know. Saya tidak tahu. Ya, dia pun karung. Sebetulnya itu lah. Ya itu. Saya tidak tahu. Saya tidak tahu. Kalau biji. Gunanya apa jadi curi tongkol. Jawabannya umuman kotrok. Saya tidak tahu. Ayo, karung kalau biji, kotrok. Tahu lah kok badan aku.
Gunung Semeru. Ngene lho. Gunung Kembang. Iya, Gunung Semeru ini nane sing dhuwur Gunung Semeru. Iya. Nek Gunung Samarea. Ini gak bagian kone. Padha iki padheane. Iki waktu ini Pak. Terus Lagi nang wis. Ya, saiki aku duwe pacar ya. Iku grepek pacarku golek aku ora jalur. Lah aku karier ngene. Iya, kuwi ben golek aku biasane ngono kangen rong minggu gak ngono kuwi golek. iki duwe pacar. Iki dolek aku mau ngono-ngono apa? Ngono kae. Oh arek ngono kendang demit. Banyak orang tak kok gak kena sekolah sih. Masih ini loh. Saya mana? Kayak pel-pelan. Ji, aku Iki lho di efeke ngombe jamu kalian ngosek. Lu jopo apa sih? Ji? Rontok. Ini tuwe putih. Expert. Jadi Oh, Mas Haji. Oh, Mas Agus. Lu sapa? Nek jane iku duduk emas. Tembaga. didikan lagi. Ya iyalah, wong kok gak didikan lho. Ji, Agus, mau ditakoni kok tambah rundingan dhewe. Tak takoni peni kuro tak gak, tak kandhani. Wingi tanggoku ya kakek bejo, kan nek setruk gak iso ngomong. Gak di. Wah, nek setruk tak gawa nang ibu maneh tak jono gelas oleh ngono. Sekrup kau. Iku setruke Iku cari setruk penyakit. Ngene kok gak sobat kon. Heeh. Di. Yang kemuji. Dagelan akeh kok. Makane Cak, ojo bujuni nek oh ya bro. Sampai kan balem ning. Ya ngene iki jenenge urip bahagia ta. Iki umpamane banjiran ngono. Gak iso. Gak keter. Tanggal aku ning sakmu. Ojo ngono lah Cak. Cik. Ji. Ora tak kare aja. Pengen ruang. Ngendi? Oh, nolong gedang. Mas, jare tekan desa, kok mulai sore, mangkat hatiku goleki marana merene. Ana satu rumah lho. Jadi Rene. benar-benar. Oh, mataku aja apa. Jare tekan desa, kok sampeyan ngene, mangkat hatiku goleki marana merene.
sego bebek ditambah ayam geprek terus nyetater Yamaha bebek langsung aku budal Ngongkek bebek. Mas, ya apa tanggung jawabnya iki Mas? Aku iki wis kadung seneng ambek pean. Ya apa tanggung jawabnya? Ya apa? Ya bukan nonton perkawinan kan? Loh ya iyalah Mas. Kan jalur tarabi. Loh ya iyalah. Tunggu. Kan aku rabi awakmu padha barengi ngene kene minggat. Anake 5 karo sing benek. Situ bengkong. Situ penjeng, situ deglok. Kan blas diwasno. Rika ojo katik nyenyek Rika. Rika masih rondo. Oh, dunyane. Gak ono sing ala. Rika masih anake 5. Masih ngono aku ya jek iso Mas diwalak-walik kaya goreng telo. Angge tapi nek wis pancen ning Rika seneng yo mbok nang wis Iya, Cak. Ya apa? orang iku kene Mana rasanya? Nikmat. Ini apa Ajinomoto? kuati kene Aku bukan langsung suaranya yang orang kan loro. Iya, tapi aja gede. Aku sama kayak sumber. ya ya wis Ya gak apa-apa. Memangnya pengen wis. Tresno karo aku. Juga aku ngimbangi tresno karo sampean. Iya, Mas. Yo kate dino Sabtu malam itu teko nang omah. Aku tekan nomor ya. aku male Sopo sih mari? Lah apa aja ngomong gak kaget karo wedok aku nang lanang. Wes, gak apa-apa, Ji. Aku tak turukane. sik desa mau cara gendeng aku ne Pak nek biyen iku wong lanang ambil nang wong wedok saiki wong wedok ambil nang wong lanang gak masalah Iya. Wes, gak apa-apa. Aku tak turukane yo. Mergo aku wis kadung cinta. ya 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 Tenono nek kuwi aku sampean. kok nek mere kok gak tau keliru beles ya Sampai bangun. Yang pada lo pikul. Terus ya ono paribasan. Petruk tenguk-tenguk nemu ketut. Ya, awak dhewe wis tuwa. Bola karo wedok sing demulu. Yang penting aja wae arep mek aku. oke
suka tombo-tombo iki. Oh, tambah kebak film. Kalau dikek ya film kakek. Buatnya nonton ae. Wah, iya. Awak tahu kan? Wih, satu soleh. Wih, pengalaman tak. Wara, jam sok. Kok masalah yang alamatnya sulit jelas. Tapi Bali yang potensi terno, mang masalah negara ini kamu sekolah. Kita pengalaman ini. Kita omongin itu. Salah aja itu. karangan Jare dikongkon nyunat. Sampian boten setan sing sunat. demit. Boten Betul demit. nanti sampian boten sainten sing sunat. Saya tak. Saya wedok. Disunat dulu. Oh, yogane sampian. Oh, tak tahu kok. Ya yogane sampian teng Punden. Boten Punden. Pengrapyak gitu loh. Lah niku teng pundi yogane sampian. Sampean celuk nggih. Boleh pergi ya? Kira cepet nggih kula selangi targete niku sedina kudu oleh 200 wong yo. Oh, tidak. Kiyu Walah, ngene lho. Kandeng apa sih aku iki? Aku ki rondo. Rondo. Tandi kakek. tandi lake kana Indonesia kana. Kali itu. Laki-laki anak iki gak bodo. Larang-larang ya. Loh, nek ngomongno duwe aja nang ngarepe aku yu saru. Oh, nek aku biasa dikongkon nyunat, iku langsung diamplopi karo sing ngongkon. Tak lompono, tak lebono ngene iki langsung. Ana tutu omah, tak songgone ngarepe mbone kacung. Bareng tak buka tak hitung yu, ana sing 8 juta. Ana sing 9 juta 700 lho. Kok cilik? Manyang ae lek ngono ya. Oh, mana? Yo. Tidak berempang ram. Manyang 1.500 boy. 1.500 oleh pentol iku yu. Oh, ora oleh aku jenengan ki rondo kabeh bodoh. Kira-kira Neser kenapa? Jangan tak apa. Yang penting ada mundi lebone gede amplop yo. Jika kita uang saru yu. Boleh tak apa. Terus disurat oke kalau aku dulu tidak banter-banter di awal. Kalau ini teko ta? Weh. Iko. Jangan. Siapa sih ada kan ini? Oke, Melek kon. Ini dicara goblok. Iki kudu jagal. Jagal beli sapi, beli wedhus. Nek aku salah aja. Beli manuk. oh cepate kakakmu ngono. Baono. Bapakmu. Lawan songo. Adekmu. Lawan songo. Kan film apa kanggo. Ya wis aksa satu ayo. Cara nggawa tas. Yo. Cara kok blasing. Kadang nyumet
ndak ulo yo. Nungak malah akeh ngene. Ado mentor. Oh, gendeng rek. Gendeng matamu. Ngomong apa dong? Gak gendeng ganteng ngarepiku. Ngomong ganteng. Aku gak iso ngomong ganteng. Dalam bebu mau apa? Nang cung. Tan. Kok ketak terus? Neng. Ngomong jeneng ara senang lho. Siapa namanya? Namanya Jonet. Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenenge wis apik. Yeah. Wis Islam. Muhammad Jonet tenet-tenet. Nenek matamu. Wong ketulinan. Islam ya, Cung. Wong nek Islam lanang kudu sunat. Nggih. Coba langgar. Dino. Ngaji. Gak nyolong sandal. Kok nyolong sandal? Yo ngaji yo. Jangan dulu pakai cocok. Lu ngaji. Ngaji. Katam. Katam tak boleh ndaut. Dudu katam iku, Cung. Katam iku nek wis ngaji, engko nek ngari dibancai. Ini panjai. Dibancai apa, Cung? Gorengan karang. Kok gorengan karak gitu? Gorengan karang. Iku lho, Cung, dibancai segoning kuning. Diwuru-wuri serendung. Dikai kentung dipul-kempul kaki bekat guli. Iya, goreng karang jadi geng-geng. Kangen meduron. Loh, engko nek asen arek Madura senep. Madura senep, Kecamatan Mules, Kabupaten Sregep. Anu lho, Cung, kaliangen. Kali kadun kita. Kali kadun. Kok kakek cocoknya jalan. Ngaji ya, Cung, cek disunat engko gak loro. Ini kok bismillah sih, Cung? Iku lho, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asbes. Asbes itu loh. Kok asbes sih, Cung? Syahadat iku lho, Cung. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Sabar lah, Nek. Sabar apaan lu? Cara kakek cocok juga. Kalau kakek curhat apa kakek gerebel? Nek saiki penjaluane macem dong. Nek aku nyurat nganggo iki, tak tarik tak balekno iso metu kiru-kirane. Untuk kiri-kiri iso kawin. Cara gak bodong. Cara bodong lu. Kakek curhat apa kakek kena bongkotan? Nyunat net. Nyunat tuh barang. Delok muru-murane awake cocoke gawe iki, Dong. Bawa barang. Nisor diganjel bongkotan, diketok bare iki Iya langsung peketat. Sambil banter salah, bodoh lu, salah. Oh, jalur sing opo. Tambah nang meneh. Ini lah.
Ya nek kena sempet dadi nafas yo. Barang kena sing iso kantek sak jongkel. Bokane. Ayo. Timur.